mesti tak tresnani sak lembar godhonge suruh yen isih sabar mesti wae weruh sak lembar godhonge cubung kudune sing sabar aja nganti bingung doyong doyong ning pinggir ratan wong ayu manis moblong rina wengi dadi rebutan timun tiris-iris ngelamun sing ireng manis timun disigani lamun sakjroning ati weru doyong mas doyong ning pinggir ratan ati wis kadung condong yen wis condong aja nganti keloyongan prapatan wong ayu manis moblong rina iki dadi rebutan turi kelor warna wis dituturi ora kena semangka rasaning lagi wong tresno ora bisa lali